teng jagat tiyateng krap Prabu Jarasandha alim-baling kang garwa Dewi Jayatwati tuwin putra Raden Jayasena adoh ngawe para anggung rinaketake para kepenakno anggonmu lungguh kabeh raseksa para rupa risadeng narindraksa lalaku kan mal-maleng ingkang karwaku wong ayu kula wonten dawuh sinuwun. Yo sareh ning putramu ko wis mapan ning papan kene kepenak no luwih dhisik. Nuning ke mangesta kendawa sinuwun. Duh, Kanjeng Rama Prabu Dewaji, keparengipun putra paduka badhe unjuk atur wonten ngarsa paduka. Mlai wonten lepat nyunagunging pangapunten Kanjeng Rama. Yo. Yen tono kang bakal mbok rembuk bakal matur ana ing ngarsaning sun inggal matur kang trewaca. Nulinjih. Duh. Kanjeng Rama Prabu mbok inggiya mendha anggen watak paduka ingkang kados mekaten awit mesakaken kabeh sedaya para ratu negari ingkang sampun dipun lebetaken wonten ing pakunjaran malah keporo badhe dados tumbal menapa kang dados setya paduka Kanjeng Rama. Mila mbok dipun suwake mawon Kanjeng Rama. Wedian kowe. Dosinuwun. Leres aturipun putra paduka pun Jayasena. Monggo kula aturi lelimbang kanthi manah ingkang lebet. Kawurungake mawa, anggen paduka badhe ngadani sesaji Rudrakala sinuwun. Wah! Ikat! Gunjang Kanjeng langit lap-lap katon. Kowe kuwi garwaku. Gunjanging kang sesandingan nglawan jeneng ingsun nanging kene jeneng sira ngucap kang kaya mangkono kaya-kaya ora jurung apa kang dadi kekarepanku. Semenoga kowe minangka putraku sing tak gadhang bisa sumuyut bisa manut kelawan pun Rama nanging watakmu wis umalungkung rumangsa bisa rumangsa pinter kowe ananging sinuwun tiyang gesang menika mboten namung hikmat ya padha ananging umampah ing delahan benjangipun tiyang ingkang gesang manembah dhateng dewa menapa malih mawit tumbal tiyang ingkang tanpa dosa sanadyan ta paduka kanugrahan kadonyan panguwaos ananging sisip sepiriripun paduka mangke badhe nampi pidana wis menengo paduka ing mangkenipun badhe kapidana dening Sang Hyang Yama kasendhal Sang Yama dipati kasemplungaken wonten neraka jahanam sinuwun. Bangsat kowe. Dikoyo ngopo? Apa kang dadi kekarepanku bakal dadi panguwasaning jagat ngelar sesaji kala ludra kudu bisa dumadi. Dhasinuwun, sinuwun Prabu.
kula sesering garwa menika namung dapur ngemotaken paduka sampun dipun lajengaken Yesu nuwun. Cukup. Sutik. Sutik aku nyawang rupam. Wetine iki. Kowe lan putram. Minggat. Dosi luwun, sinuwun Prabu. Kagungan dalem kok mendel kemawon nih Koko Prabu. Menapa kedah kula nuwun ngaten. Iya. Awake dhewe iki dayoh ning ora dibagekne. Inggih, mbok menawi kirang jangkep anggen paduka kalian kula menika medayoh wonten ing Praja Magoda wonten tata cara ingkang winadi mbok pilih Koko Prabu. Mbok menawa kudu laku dodok. Laku dodok, waduh, menawi kula kadhawuhan laku dodok menika kok sampun radi rekaos nggih Koko Prabu. Kowe kuwi wis ora iso laku dodok. Nek Werkudara ora genah, kowe kok ora iso. Iki mau dong. Iki ana dayoh grenang greneng kaya mesin diesel. Sopo kowe? Aku iki Brahmana. Lho, Brahmana. Sopo aran? Brahmana Kesawa. Brahmana Kesawa. Iya. Banjur kae sopo? Aku ko Brahmana. Dene peparapku Begawan Suparto. Begawan Suparto. Sing gedhe dhuwur gagah piteksa kae sopo? Aku Brahmana. Brahmana sapa? Belum. Kowe mau urung nyepakne jeneng to? Jare kowe sing arep ngeki. Iyo klesak-klesik. Jenengipun ngarang ngaten piyambak-piyambak menika kakang. Tak mene jeneng sapa? Brahmana Marsudi. Brahmana Marsudi menika. Wis kono diucapke. Kurang. Sopo? Ganti wae. Ganti sopo? Ganti sing rodok garang. Garang. Sopo kowe? Kowe iki sopo? Brahmana Seno aku. Brahmana Seto. Wedian. Jenenge sangar. Banjur Dwi Setyopo. Utusaning Nalendra Ngendra Prasto. Bakal sesaji Raja Suya seranane kudu sineksen dening para Nalendra cacah sewu. Kowe tak kongkon luwarana Nalendra kang mbok tarungku bakal tak kanthi ana Ngendra Prasto. Loh, kowe kang sepisan kaping pindho kowe teluk marang Praja Ngendra Prasta. Rakyat risang kapiranmu parat renang po. Iki lelakon napa meneh? Hei, para Brahmana, Brahmana. Ya kepriye? Kowe iki amung kere ketibal 27. Sandangamu wae amung dipawehi wong.
Lah kok anak kapienak kongkan kongkon marang Nalindrogung Binatoro Prabu Joro Sandro. Wah serep, wis serep kabeh nyawane. Sumuk nyawane sumuk. Ora jeneng ngasake kaprawiran senadyan sipating Brahmana. Lamun sira Prabu Joro Sandro ora keduka nungkul lan ngulungake raja sewu. Bakal gedeng stakamu. Wah! Barat yen kaya mangkono. Siji mboko siji. Sopo sing bakal nandingi Joro Sandro? Maju rene. Tadi tanggung jawabku. Kulo menawa paduka tak rampungane. Ayo maju we. Thank you.
para satengahing papalagan paduka kok malah menika tembang menapa Kakang Prabu ana nalendra sakti wonten iki aku ngandani kowe apa Prabu sakti inggih kekalihipun Kakang Prabu nanging cacatiro nadyan katon sajuga yakti loro dadi siji lamun kapisah dadi lan pat tanggap dan Werkudara. Jehwa Prabu, kula pun putranipun Kanjeng Rama Prabu Jarasandha. Oh, jenengmu? Kula pun Raden Jayacitna, Wa Prabu. Oh, banjur paduka sapa? Kula garwanipun Jarasandha sinuwun. Oh, mangkono. Jayacitna, kula wonten dawuh. Apa pancen darbe sedya kepengin mbelani patine bapakmu apa piye? Waduh, Wah Prabu, babar pisan kula mboten badhe sabila Kanjeng Rama Prabu awit ing ajeng kula kaliyan Kanjeng Ibu mboten nyarujuki menapa kados sedyanipun Kanjeng Rama wa. Oh mangkono, syukur sekti jumurung. Sedyamu kang utama dak tampa lila legawa. Malah kepara Jayacitna. Nuninjih, ari kang piniji bakal tumeka araan raja sewu negara tumuju Ngendra Prasta dadi seksi ing sajroning ngadani sesaji raja suya. Nune nggih ngestakaken dawuh paduka wa. Yo Werkudara Janaka. Dawuh pangandika. Ayo padha kundur ana Ngendra Prasta ya. Ngendraken Kakang Prabu. Thank you.
nuwun timbalan ingkang dawuh yayi. Ingkang arya mung nungsung pawarto kadipundi. Anggen paduka dalah kadang Pandhawa mbudidaya. Murih kasembadaning sesaji raja Suya jeng Koko Prabu. Nuwun inggih yayi kadaya agenging pangestu paduka yayi Prabu Puntadewa. Pun kakang soho kadang kekalih anggenipun sinampiran jejiban boten mindo kardi. Aswa wedha punapa dene anggenipun ngupadi kebondanu cacah satus kawan dosa. Nalendra cacah sewu ing mangkinipun badhe kawujutan jangkep minangka srana sesaji raja Suya yayi. Marengi areng keng piniji amarengi dateng pertek ing surya ingkang sampun meh angrangsang wayah yayi. Daya-daya enggal prayogi dipun gelar anggenipun badhe ngadani sesaji. Nuwun inggih namung mangestuaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Setyaki, kula wonten timbalan ingkang dawuh Koko Prabu. Merenggal biya warakna marang kang padha darbe kewajiban ing bab sesaji raja kula Pandhawa pesta sir. Ring soto Kurawa kambah. Para raja Anarpati Sumawana para brahmana resi pakenira kabeh tinimbalan maksa ngadani sesaji raja Suya. Ini lampain sadi ini ngeratu sewu negari Prabu Puntadewa wisuda jumeneng Maharaja Samrat tegese ratu ning para ratu memayu ayu ning bumi ngayomi sagung dumadi. Bina sakit
Para tamu matur nuwun awit sampun rawuh mirsani sesaji raja saya mugi lampan menika andayani kasembadani setya nusantara jaya jaya salaminya wilujeng.